Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel kesayangan ini. Channel yang berusaha nguri-nguri kabudayan Jawi. Masih tentang ilmu petung, petung Joko Jangkep. Petung yang berusaha menggambarkan laku perkawinan tiap 2,5 tahun sekali. Ya, petung yang berkembang dalam kebudayaan masyarakat Aboge. Oleh karena itu, saya sampaikan salam untuk semua sedulur Aboge. Mohon izin untuk membacakan petung Jongko Jangkep. Ya, kali ini saya akan membacakan atau mewedarkan petung untuk pasangan ini mulai masuk ke Selasa Kliwon ya. Selasa Kliwon dan Rabu Pon. Karena Selasa Kliwon dan Senin Pon, Selasa Pon sudah ada, maka sekarang masuknya adalah Selasa Kliwon dan Rabu Pon. Selasa Kliwon neptunya 11 dengan Rabu Pon neptunya 14. Bagaimana ketika gatuan ini bertemu? Bagaimana gambaran laku perkawinan yang akan dijalani? Ya, yang akan menikah silakan diperhatikan lelakon apa yang akan Anda jalani. Sedangkan yang sudah menikah, silahkan gaduan panjenengan, perjalanan hidup panjenengan dicocokkan dengan petung ini. Istilahnya, silahkan petung ini diuji. Ya, biar fair kan begitu. Baik, langsung saja lah kita mulai. Biar kesuwen. Baik, untuk pasangan Selasa Kliwon dan Rabu Pon. Pada jangka yang pertama itu usia perkawinan 0 sampai 2,5 tahun awal-awal nikah. 0 sampai 2,5 tahun, tiba angka pitunge 1 4 ro sermo. Tiba 75. 75 apa ya artine? 75 itu artinya hawa panas dalam rumah tangga. Akan datang situasi rumah tangga yang panas. Ini ujian ya. Awal nikah situasinya panas. Tafsir aslinya mboten hawa panas janjane. Tafsir aslinya adalah hawane pengen purian. Purik pengen nesu. Ya, sithik-sithik nesu. Oh, napa nesu? Ngene nesu, ngene nesu. Wah, akhirnya nanti saking nesu niku nganti minggat. Dampaknya sampai minggat. Ya, karena banyak nesu, maka ini emosi ini. Hawa panas, panas situasi rumah tangga. Ini akan dijalani atau dilewati oleh pasangan Selasa Kliwon dan Rabu Pon pada awal perkawinan. Ya, itu lakon yang akan dijalani. Ya, gambarannya coba dicek yang sudah melewati. Oh ya bener, mulai awal nikah hawane ribut, wis sithik-sithik harus keliru. Ono gelas yang dhuwur meja salah. Ono kucing sing mencolot ngeong salah. Ono pitik lewat salah. Nah, ini karena apa? Karena ini hawane pengen purian, pengen nesunan. Jadi hal kecil bisa menjadi pemicu bagi ini. Situasi rumah tangga ini panas ora kepenak ya. Saking panas sing lanang aras-arasen mulih jogo pos kamling nganti wetenge kembung. Sing wedok isik nesu terus wae gitu. Nah, ini gambarannya akan dialami ujian. Tapi Kang Mas Mbakyu, saya beritahukan ya, tidak ada gaduhan yang tidak memiliki ujian. Jadi kalau ketiban ujian, waduh kok ujian, ampun kaget ya, Mas Bayu. Semua pasangan pasti memiliki ujian. Wong bedane ujiannya akeh, rezekine wong sithik atau rezekine sing akeh, ujiannya sing sithik. Nah, ini komposisi ini itu tergantung dari gaduhan. Nah, kita lihat tadi Selasa Kliwon dan Rabu Pon awal nikah ini langsung ujian. Ujiannya hawa panas rumah tangga. 75. Sekarang jangka yang kedua. Jangka yang kedua itu usia perkawinan 2,5 sampai 5 tahun. Tiba angka pitungnya 2 5 ro sertu. Tune tiba 77. 77 artinya apa? Artinya rezeki berada di tempat jauh. Ya, rezeki berada di tempat jauh. Hati-hati salah tafsir, bukan rezeki ini menjauh, tapi rezekinya memang neng adoh. Maka apa yang terjadi? Yang terjadi adalah jenengan harus ngejar rezeki. Ya, pada masa ini nanti akan ada proses mengejar rezeki. Mengejar rezeki itu biasanya itu terkait dengan apa? Entah mbok goro-goro apa ora ngerti, iso wae pindah gawean atau diangkat menjadi posisi lebih tinggi atau dipindah divisi. Kok gaweane apa, untuk gawean anyar sing aneh? Ya, itu nanti panjenengan akan dipaksa untuk muter-muter ke jauh luar kota. Akan ada masa di mana jenengan harus keluar kota, entah dari divisi kantoran pindah di sales, muter omahe Nganjuk, muteri Bojonegoro, Madiun, ya. Kan gitu, muter terus. Diputeri nganti Tuban dan sebagainya, diputeri. Saben dina muter. Iki 77. Pripun malih 77? Tinggale neng Pacitan. Tiba-tiba ketompo PNS neng Magetan. Pindah neng Magetan, ngekos, ngontrak dan sebagainya. Seminggu sekali wis kadung jejodohan sembangun omah ning Pacitan, ketompone PNS di Magetan. Dilalah kono formasi Magetan yo laju seminggu sepisan Pacitan Magetan, Pacitan Magetan, itu 77. Atau bahkan bisa jadi dia jadi PNS neng wilayah Jember, tiba-tiba untuk surat panggilan ditugasi langsung dari kepegawaian provinsi karena sangat berprestasi, ditarik ke Surabaya. Masuk Surabaya langsung dapat tempat di sana. Nah, ini menetap di situ, maka sak keluarga dipindahkan Surabaya. 77. Jadi pasangan ini Selasa Kliwon dan Rabu Pon nanti akan ada masa-masa terkait dengan penghubungan ngetut rezeki. Kurang sing pegawai-pegawai ya, lah sing sing umum-umum ya pedagang jawab, gampangane pedagang, somai Kediri, Juragan Lombok. Ya, Juragan Lombok. Untuk tender. Nek nang pasar Jakarta. Bro, kirimi lombok sak ton setiap minggu. Maka seminggu sekali, yes. Truk lombok. Pelate AG ngosel, wek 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 wek, wek Jakarta. Ora entuk telat, telat sithik bosok lombok niku nggih. Niku 77. Ah, contohnya ngoten niku 77. Itu akan dialami oleh pasangan Selasa Kliwon dan Rabu Pon pada jangka yang kedua. Saat ini jongko sing ketelu. Jongko sing ketelu itu usia perkawinan 5 nganti 7,5 tahun, tiba kok pitunge 97 6 2 serlu, tiba 73. Wah, iki ujian meneh, iki ujian ya. 7 mau netral, iso lancar iso ora. Ya karena luar kota, 5 mau ujian awale. Iki 3 ki ujian. 73 niku apa? Ini yang disebut sebagai petung tiba padu. Kalau dalam primbon nggih, dalam Joko Jangkep ya pertengkaran tiba padu ya ini. Ada pertengkaran. Pertengkaran. Siapa yang bertengkar? Bisa suami istri. Bisa suami istri dengan mertua, bisa suami istri dengan orang tua, bisa suami istri dengan saudara, bahkan dengan anu, dengan tetangga juga bisa. Bahkan jika sudah lahir anak, wis gede kok pada putaran-putaran selanjutnya bisa juga orang tua dengan anak. Nah, ini petung tibo telu. Saya berikan warning untuk petung tibo telu secara khusus ya. Kamu sebaiknya diperhatikan warning atau peringatannya. Peringatannya ya diperhatikan. Banyak rumah tangga pecah saat melintasi 73. Saya ulang. Banyak rumah tangga pecah saat melintasi 73. Apa iki sing disebut petung tiba pegat? Boten, wis kandhane iki tiba padu nggih. Teng Joko Jangkep, petung Joko Jangkep boten wonten petung tiba pegat. Pegatan itu kari niat. Nggih, petung apik nek pengen pegatan-pegatan. Ya, apa nek petung elek pegatan, gampang meneh. Teng Joko Jangkep boten wonten urusane mekaten. Jadi anane adalah petung tipe padu imo. Kok iso nganti pecah ngopo? Pada masa ini emosi sangat rawan. Karena apa? Ini dipenuhi dengan emosi-emosi yang pecah. Ya, pada usia perkawinan 5 sampai 7,5 tahun, dieling-eling, 5 sampai 7,5 tahun emosinya meledak-ledak. Sing lanang ngamuk dier, sing wedok nyauti dier, sing lanang dier, sambungnya wedok dier. Dier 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 yo ambyar. Lah niku sing dados ki ambyar. Karena ora iso ngontrol emosi. Bejone jenengan, karena jenengan ngerti nek iki lagi pitung padu. Ketika bojone ngamuk der, sing lanang. Ngerim, nek sing lanang dier, sing wedok ngerim. Kuncinya ada pada pengendalian emosi. Ya, karena ini apa? Ini menguras emosi betul pada masa ini. Itu yang mengakibatkan pecah. Goro-goro apa? Ora kontrol emosi. Lah, bojone jenengan ngerti. Oh, lagi tiba padu nih, wah, kudu hati-hati gini. Bojone ngamuk ya ngerem, ngalah. Ya, ngoten ini. Ya, bisakah disarati atau disiasati ben hilang? Betul-betul sebelumnya juga bisa disarati ya. Piye cara nyarati? Ada, lihat video lain di channel ini. Cara mensarati petung telu, telune ongko, di enter. Nek saya urung ketemu cara mensarati petung telu, koma Mas Inal, enter. Anti metu. Ya, konsep dasarnya apa cara nyarati? Konsep dasarnya adalah sodakoh. Ya, petung Joko Jangkep niku petung Islami ya. Nuwun sewu. Ini bagi yang non muslim atau yang kepercayaan ya, sedulur yang kejawen atau mungkin yang anu, yang sekaligus ateis juga boleh melihat petung ini. Loh, wah, aku ora tenan petungnya, maka saya ikuti ini. Lah, terus piye caranya nyarati? Nah, ini kan jadi masalah di situ. Petungnya boleh jenengan derek mriki dihitung. Agama apapun boleh melihat di sini. Ya, tapi nanti ketika mensarati jenengan bisa tangklet pada ahli-ahli pembaca petung yang lainnya jika panjenengan bukan non muslim, yang apa, yang jika jenengan non muslim begitu bisa tanya pada beliau yang ahli primbon. Ahli primbon itu juga bisa kayak Mas Bayu, beliau-beliau yang sudah luar biasa menep dan memiliki ilmu-ilmu tua seperti ini, jadi bisa bertanya. Beliau-beliau pasti bisa cara mensarati yang tidak sesuai dengan ini. Karena petung Joko Jangkep Islami, maka ritualnya ritual Islami nanti. Tapi konsep dasarnya adalah sodakoh. Karena sodakoh itu bisa menghindarkan bala atau musibah. Itu konsep dasarnya. Tapi ritual-ritualnya pirsani piyambak. Yang bagi non muslim, sedulur-sedulur agama yang lain, percayaan ataupun yang tidak beragama sekalipun ya, yang ateis, silahkan boleh menggunakan petung ini. Karena jenengan bisa melihat dengan petung ini kira-kira apa yang terjadi. Nah, tapi cara nyarat ini jenengan bisa tanya pada ahli petung lain yang bukan Joko Jangkep atau kepada ahli primbon. Ngoten ya, gampang lah, perkara gampang. Perkara agama itu perkara masing-masing ya. Diatur perkara petung bersifat universal. Ya, nanti jenengan ya bagaimana kepenake kan ngoten. Nah, selanjutnya saya jongko sing kepapat. Jongko sing kepapat iku usia perkawinan 7,5 sampai sangang tak ya sampai 10 tahun. Tiba angka pitunge 9 lu 1. 9 lu 1 ji serngo. Tiba petung songo. Petung songo artinya apa? Rezeki gede. Zaman biyen digambarke saking gedene rezeki nganti kuat bangun omah. Pasangan ini angsal rezeki gede. Rezeki gede ini apa? Petung Jawa sing paling gede ya niki. Didapatkan oleh pasangan Selasa Kliwon dan Rabu Pon pada usia perkawinan 7,5 sampai 10 tahun. Ini zaman biyen kuat tuku omah, nganti bangun omah ya, bangun ya. Bangun tak duit akeh lho. Bangun sithik nang merembet dadi gede-gede. Itu bangun. Eh, saat niki yo wong bangun yo jarang. Biyen apa istilahnya, bareng-bareng bangun omah ngono ya ana, gotong omah kathah zaman nom biyen. Zaman cilik-cilikane kula sik kathah. Pindah omah sambatan wong kampung melu moto gentenge. Tata sokone dadi omah ngomangan bareng-bareng. Lah pun sakniki wis benten. Ya petung songo ya iso wae kaitane dengan di omah-omah apa kuat tuku omah, kuat tuku tanah, kuat tuku properti liyane. Pokoknya barang-barang sing ra iso dicekel sak dek sak nyet niki saged kecekel. Nek sing balungane gede ya, kuat tuku helikopter, kuat tuku yacht kapal ya, pesiar mewah, kuat tuku apa neh ya, pesawat pribadi ya sebagainya. Wis. Ya niku hal-hal yang gede, apa hal-hal yang gelondong iki iso kecekel ini. Lah kok beda-beda, ana sing tok cilik, ana sing gede. Lah kabeh niku bergantung kantonge. Gedene orang biasa dengan gedene pengusaha ya beda rezeki songone. Ngoten yang Mas Bayu. Lah itu gambarannya rezeki songo. Tapi ini kentok Selasa Kliwon karo Pon ana rezeki songo. Saiki jongko sing ke 5. Jongko sing kelima itu usia perkawinan 10 nganti 12,5 tahun. Jongko kelima itu sak jangkep, sak puteran. 0 2,5, 2,5, 5, 5 7,5, 7,5, 10, 10 12,5, sak puteran. Joko sing kelima iki tiba pitung, usia perkawinan 10 nganti 12,5 ya mau tiba pitung, ji song ji ro ro sero, tiba pitung loro. Pitung loro iki apa? Ujian meneh. Akeh nemen ujian iki. Alah, kabeh ujian, yang sing penting siap. Jenengan ngerti ujian kaya ngono iso ngadepi ra? Iso ya iso, bismillahirrahmanirrahim. Mosok kalau ujian sithik mencelat? Nggih, kabeh gaduh ana ujiane, jadi ampun kuatir. Nah, iki tipe pitung loro. Pitung loro artinya apa? Artine ya artinya saling weleh-welehan, kitab tafsir asli ini. Ben gampang tak jelasin jenengan, intinya apa? Saling menyalahkan. Ya meleh-melehno. Nah, kan biyen tak kandhani ra kena. Lah, saiki piye? Lah, kadung ini salahmu dhewe. Lah, kaya meleh-melehan. Karena apa? Ada sebuah kebijakan di masa sebelumnya. Ada sebuah keputusan yang kemudian disesali karena ini sebenarnya perbedaan pendapat ya, orang dicocoki, tapi sing iki nekat. Akhirnya kamu ketika kejeglok iki melehno, maka ada sesuatu yang tidak teraih atau keputusan yang salah jalan yang akan dialami. Apa masalahnya ya mboten ngertos. Pembaca petung hanya bisa mewedarkan detail-detailnya yang mboten ngertos, rahasia Gusti Allah ya. Itu gambaran satu putaran. Setiap putaran ada lima jangka, ada lima perubahan, yaitu lelakon urip sing bakalan dijalani gatukan. Ya mung ping lima iku mau perubahan 0 nganti 12,5. Lah, sing wis nikah 15 tahun kan ngono mesti iki. Sing wis nikah 17 tahun, 25 tahun, pripun kok mandek 12,5? Baleni, Kang Mas Bayu. Petunge baleni. Jadi nek wis tekan 12,5 ya, 0 0 setengah, 2,5, 5 5 7,5, 7,5, 10 10 12,5 sak putaran. Ki sak jangkep siji. Sak jangkep itu berarti satu putaran, jangkep itu putaran. Dilanjut no 12,5 nganti 15 tahun, 2,5 tahun ya, 12,5 15 tahun iki petungnya baleni 0 nganti 2,5 tahun. 15 tahun nganti 17,5 tahun baleni 2,5 nganti 5 tahun. 17,5 nganti 20 tahun baleni 5 nganti 7 tahun. Nggo muter, nek wis ping 5 meneh berarti jangkep keloro. Puter meneh ping 5 meneh jangkep telu, ngoten. Ya dihitung piyambak nganti pas cocoknya jujur jenengan pas tiba tahun piro. Nggih niku carane ngitung. Dilatih piyambak jadi yang sakit lah hitungnya. Ya. Ya, ini hitung ini, Kang Mas Bayu, dikabarkan untuk panjenengan. Bukan untuk nakut-nakuti, jadi yang salah. Tapi fungsinya adalah jenengan iso siap-siap. Cara berpikirnya diubah. Dengan mengetahui ini saya bisa siap-siap. Dengan siap-siap saya lebih siap untuk menghadapi. Harapannya dengan siap menghadapi masalah-masalah yang muncul bisa tertangani karena tidak ada gaduhannya, tidak ada masalah. Harapannya lagi adalah akhirnya panjenengan bisa membangun keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Maka ya, Mas Bayu. Semoga ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.